Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, tamu pengiring sajake kok kurang kompak. Biasane nak wonten tamu teng dalem jenengan ngetok pintu kalih uluk salam niku jenengan jawab napa mboten? Jawab, cobi kula tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sana li'ibadihi nikah wa nahahum 'ani sifah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi bibni Abdillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqur rabbakumul ladzi khalaqakum خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ زَوْجَهَا مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Dumateng para alim ulama ingkang satuhu kinurmatan, lan dumateng para rawuh kakung sumawono putri ingkang satuhu kinurmatan ugi. Sumrembah dumateng panjenenganipun Bapa Suwaka sakukuban ingkang satuhu kinurmatan. Sumrembah dumateng temanten sarimbit ingkang bagyo mulya. Niki rehne kula wau kalih ingkang mengku karya kon sithik wae, Bu nggih. Hah, wis ra apa-apa, timbangane mangke kedalon. Monggo ing kalodhangan sonten punika kita sesarengan hangaturaken puji syukur wonten rasa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula dalah panjenengan sedaya saged angrawuhi nderek parahagian wonten dalemipun Bapa Suwaka. Sedaya kala wau Bapa Suwaka anggadhahi hajat inggih punika annikahaken ingkang putra putrinipun ingkang peparab den sinten iki Mas Sutanto pikantuk kalih Diah Ayu Sundari. Para mila monggo keranten kula dalah panjenengan sedaya pikantuk rahmat saha hidayahipun Allah sesarangan kita waos waosan alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma amin. Amargi kula dalah panjenengan insyaallah kula dalah panjenengan purun syukur dateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillah kala wau. Mugi-mugi Gusti Allah ambika lawangipun sedaya kesaenan lan nutup sedaya lawangipun ala wabil khusus dumanteng temanten saripit Mas Sutanto dalah Mbak Sundari. Wabil umum dumanteng para rawuh sedaya ingkang hadir punika. Allahumma amin. Allahumma amin. Kaping kalihipun boten kata lumpen selawat saha salam. Monggo kita aturaken wonten ngersa dalem Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi iringan waosan selawat Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alaihi. Mugi-mugi para rawuh kula dalah panjenengan sedaya wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapa Suwaka sakukuban anggenipun gadaya hajat tansah pinaringan ridho saking Allah fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Lan wabil khusus temanten sarimbit angsal rahmatipun Gusti Allah pikantuk syafaatipun Rasulillah anggenipun
gebyar bebayan agung tansah pinaringan dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Niki kula tak tanglet kalih ngantene. Mpun cinta banget Mbak. Mbak Sundari mpun cinta kalih Mas Sutanto. Sampun. Mas Sutanto sampun kian kalih Mbak Sundari. Ampun. Mergi napa Pak? Niki temantene kula takoni pas wekdal sanjan tenggen kula. Oh Mbak Sundari lho kok sampean isih kenal karo Mas Tanto ki critane piye? Ngene lho lek pri aku ki nak isuk karo buke pake dikongkon diperintah budal ning pasar. Dadi anggere isuk ngono ki gelek liwat omahe ngarep omahe Mas Tanto. Dalah anggere isuk niku Mas Tanto ya ning kok ngarep mah ngono jerene. Oh akhire wasen-wasenan dalah seneng. Mbok yo takok bocah ujug-ujug kok njaluk rabi ki aneh men. Karo sapa tole Mas Tanto jawab karo putrane Pak Woga wae. Lah akhire Mas Tanto matur karo bapak yatim dalah ibu akhire perkara roh anake wis gedhe ya pinter golek duit piye ra piye eneng unen-unen anak polah bobo kepradah akhire budal ngelamar ning gone Mbak Sun dari akhire rembukan ya wis nek no rene anak wis padha seneng pakne biar piye ayo dilamarno iku sing ngendikane buke Mas Tanto akhire rawuh wonten dalemipun inggih punika bapa Suwaka nangkertaken sederek Sundari. Akhire padha senenge nglumpukna wong tuwek akhire golek dina netepna dina dinane napa Pak kangge akad nikah wau dalu nggih. Kemis napa kliwon. Ya niku kemis kliwon. Kemis kliwon jemah legi resepsi. Kemis 8 kliwon 8 16. Nah, judu iki umpama tak etung judu tenan. Dadi judu rezeki pati ngono kae tiba judu iki nak 16. Nah, iki nak jemah legi jemah 6 lagi 5, 11 karena ngantainya kolor melaku ngidul pekorong kok warek nak ngidul jajal tak hitung nak 11 cucuk waduk silit, cucuk waduk silit, cucuk waduk silit, cucuk waduk loh warek apa buatan pak itu mereka? Warek dong ya? Nah, mulanya ngejak mulai alhamdulillah akhirnya ditentokno dinane dinikahno sah loro ki pekorong sepada senengnya nikah alhamdulillah lah nikah niku nak coro wonten kroto bosone ibu nggih. Bapak nggih, wonten kroto bosone. Nak krikil niku keri-keri teng sikil. Nak gedhang digeget bakdo madang. Lah nak rambut. Napa, Bu? Napa, Pak? Napa, Bu? Ramesono kanthi lembut. Lah nak tebu antepe kolbu. Lah nak surah suul basiroh. Lah nak nikah apa Pak? Apa Bu? Apa Mas? Apa Dik? Enggak tahu. Keterlaluan. Bacut wong kunci ra ngerti. Nikah iku artine manggone berkah. Mula nak pingin para muda-mudi dang pingin antuk berkah Gusti Allah dang padha nikah oh, kaya Mas Tanto karo Sunde kula kinten niki dek wau kula pun dipeseni Mas Pri rasa dawa-dawa jane kula niki tasik pengin ngomong sing akeh nggih dadi sepiyen neh nggih kalih Pak Mariono nggih diguyu niki nggih ndang wis Mas Pri anak didikku bendang main nggih ngapunten estu Pak Mariono nggih dados para rawuh ingkang satu hukin nurmatan niki kula kinten cekap nopo ingkang kalau aturaken mugi-mugi wonten gino lan manfaatipun wabil khusus dumateng kawula piyambak lan umumipun dumateng sedaya para rawuh wabil khusus malih dumateng temanten sarimbit Allahumma amin. Monggo niki kita dongaaken kula nyuwun persaksian panjenengan para rawuh niki mumpung wonten para sesepuh saha pini sepuh pengiring nggih niki nak kula hitung jumlahipun lebih